Berjumpa lagi pemirsa di konten Mbak Yi. Tadi diceluk Mbak Indah apa, Dok? Mbah sapa? Mbah Gainah. Dok. Atik iso mencorong meleng-meleng kuwi kena apa? Iya iki tani jajal sini gak apa-apa Mbak kuwi ngono Mbak. Heeh, itulah. Tan, ada Mbak Indah. Kamu skincare pakai apa ini? Ya sini madep sini. Aku glowing ini loh, guys. Nganggo wedak iki aku mares, wedak mares. Wih. Oh gak nganggo wedak kadut to, Mbak? Enggak, wedak bares mares. Terus nek bersihno nganggo apa, Dok? Nek bersihno karo kuwi apa jenenge? Nganggo kanapas. Nganggo kapas. Nek bersihno wajah nganggo apa? Nganggo nganunan banyu kuwi yo. Air mawar lho, Dok. Kanapas. Kapas dadi kanapas. Wis pokoke selalu gawe ukara dhewe mbok anake ya. Wis ajarane mbok nek ngono. Ora ya. Aku ya nek mengungkapkan sesuatu hal yo pokoknya normal lain nduk ora tau marahi hal sing kapas dadi kanapas. Ngono kuwi. Terus asinan nih dadi yasinan. Ngono iki Mbak Indah. Ibu nasi goreng ayam. Aku sego itu goreng. dibuka coba banyak enggak? Tentang kakean kok gak habis, Nduk. Habis nanti coba. Dibuka coba. Coba, Dok. Sini Kak, sotonya Bu. Ya, Nduk, Met. Amit. Ibu ayam ya, Dok. Nggih. Apa pengen seafood? Oke. Iki makan malam guys, lesu. Sama kok ide. Wah, kayak banget. Banyak loh itu. Lu banyak banget internet. Iya. Pengen batu apa? Satu setengahan. Batu apa berdua? Berdua sama Ibu. Berdua sama Ibu. Nanti naik kurang buka lagi gitu ayo. Lagi kok sesuk dingan lagi ngono ya, Dok. Nanti kok udah eman-eman apa namanya itu loh. Piye Mbak Indah kondisian? Iya lah wis jenengan dan dhisik apa? Iki piye tak ning kese pegak. Napa nempun ngoten mawon mboten napa nggih. Ya gak apa-apa mbok seneng, Dok. Gak apa-apa mbok koyo mbek sapa lah. Mas iki ngateng kejejer rasane. Gak apa-apa. Selamat makan semuanya, sehat selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti pimpin sik bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kimang Mbok Gainah dadi wis turu, guys. Terus roh kurire dateng jenggerat. Inuk tan? Inuk pelan-pelan. Gak usah banter-banter. Mbak Indah itulah. Nanti Mbak Indah ki gampang. Enak gorengnya. Botolku hilang tan, mbok gawa tan, mbok mulai. Warna apa, Mbak? Botolku mbok tekek ndi, mbok delikno ning ndi? Gak roy aku. Hilang tek mang ijek dek enek kamu berarti lagi hilang berarti kamu sing delikno. Mbok delikno ning ndi? Bukan. Enggak bilang ngenyek. Yang warna putih. Bukan. Warna putih itu yang hilang satu. Itu di situ hilang dua. Coba tak lihatnya di depan coba. Biasanya Mas Dimas yang bawa. Mari kita mencari donyaku guys. Saiki aku sepodo koyo Intan soalnya. Selalu goleki botol minuman. Wow, itu ada satu guys. Ada satu nggih. Sing sijine terus nang ndi? Iki mesti iki angger nang bontot nang wis dibalekno burung. Kuwi iki nasam. Bontot dinggo trabas kuwi mang. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Sik. Dah. Berarti tinggal satu Bu, paling yo Mas Dimas digawa ning gini cherry ya tok Oh iya, keluarga Barongan dan keluarga Super mengucapkan selamat atas lahirnya putri tercantik Mbak Risabel. Mbak Risabel, putri dari Mama Dewi, cucunya Mama Dewi, Masya Allah.
Semoga ibu dan dedek bayinya diberikan kesehatan, panjang umur, dilancarkan dalam segala hal. Wes pokoknya doa terbaik. Mbak Elizabeth. Nanti mungkin kita nunggu seminggu dulu agak anu ya Mbok. Jadi maksudnya ki aku kan wis merasakan ya Mbok ya. Pulang dari rumah sakit, maksudnya ki pulang ke rumah ki pengen tenang dulu Bu, pengen istirahat dulu apalagi sama keluarga. Ben maksudnya Mama Dewi dan keluarga ki maksudnya ben apa jenenge? Yo ngono lah maksudnya yo ben istirahat dulu lah. Nanti nek semisal agak longgar nanti aku tak WA Mama Dewi, nanti tak izin ke sana nengok adik bayinya. Tenang aja guys, kita pasti bakalan ke sana gitu. Soalnya kita juga harus memberikan kuwi lho kesempatan dulu maksudnya ki kayak ibu bar melahirkan kan maksudnya butuh ketenangan, butuh istirahat ngono lho Bu. Padha koyo sing tak rasake. Kayak ngono kuwi. Nek aku pribadi lah aku. Nek bar melahirkan nanti pulang sampai di rumah terus aku duk-gruduk malah aku sing gak penak nduk. Iki Mbak maksudnya Mbak sing bar lagi melahirkan iki butuh waktu istirahat sebentar soalnya berjuang nduk ya, berjuang. Ben lah enek waktune sik ben rondok longgar. Nanti waktu yang tepat kita ngabarin. Jenengan bisa saya ke sana. Jenengan di rumah napa mboten? Jadi ngono. Nek iki aku dhewe lho mbah nek jenenge aku gak ngerti pokoknya. Tapi ya alhamdulillah tetangga-tetanggaku kemarin yo selang 3 hari baru kesini. 4 hari nang geruduk ke sini ngono. Dadi yo gak langsung pulang jelek langsung anu enggak. Ora kok. Enak tan? Kan berjuang baru melahirkan ngono. Ya mungkin butuh istirahat sing anu ngono nek kene cukup langsung menyerang mertamu aku dhewe sing gak kepenak ngono lho Nduk. Nanti habisin tan. Habis ini ndang tidur. Ya. Ben mlarat dhisik. Ben makan dhisik segone. Iki engko bubuk ning kono dhewean apa melok Mbak Endah? Mas Dimas sampai bubuk di situ soalnya kan bar pijet. Badane sakit semua engko malah apa jenenge? Wedine Mas Dimas engko malah mbrebeki dek kinara nek sambat ae. Itu nanti pakai kasur itu loh yang itu, yang di situ. Nanti jadi satu di sini ya. Iya, asline aku tak pateni, aku tak pateni. Iya, wes gampang. Nasi goreng. Mbak esuk dilanjutno ibu apa ngono? 10 menit sisan ini 8 menit kok ya. Ki demang ngeprank ki idene Bu Yuni guys, bener-bener real maksudnya. Soalnya gawe Repa nangis ku Nek ora bener-bener menjiwai angel. Makanya bener-bener iki opo yo sing sekirane hal sing iso marai Repa nangis ki opo yo. tak Ngono. Dan memang jenengan kan yo langsung yo Mbok yo. Digawe dene iki ngantek senelongso mungkin di titik terendah ngantek. Tapi umpamane kuwi lho maksudnya tapi kuwi nganui Mbok, nek umpamane hal ngono kuwi emang dekne sensitif. Pokoknya masalah kayak ngono kuwi keluarga ngono kuwi. Pokoknya aku mbek Repa iki padha, guys. Kisahnya hampir sama ning tapi yo rodok luwih ruwet aku. Yo rading semua manusia ki yo dapat apa cobaan masing-masing. Dikasih semacam apa nek ngarani ujian dari Allah itu wis disesuaikan. Ning gone pundake awake dhewe iki gak enek kok sing kuwi kok abot temen, kuwi kok ujiane ringan. Bener. Nek menurut iku Semua enggak. sesuai porsinya. Sesuai porsine. Gusti Allah bakal maringi cobaan itu tidak akan di luar batas kemampuan hambanya. Mesti tapi Gusti Allah ki maringi sing anu, mesti engko yo enek hikmah semuanya di balik yang sudah dilalui ngono, guys. Yo hitungane muga-muga Repa tambah pinter, tambah semangat, iso mbanggakno wong tua, iso melakukan apa yang dia inginkan, cita-citane iso kewujud kabeh. Ora mau kanggo Repa, kanggo adik-adikku kuat, dan untuk pemirsa semuanya, pokoknya intinya doa terbaik untuk kita semuanya. Ya wis guys.
Biar dilanjut ibu besok iki tapi gak mau syuting dulu aku. Iya yang habiskan. Nah, ini ada kerupuknya aku nggak ambil tadi kan. Ada ini acarnya Ada juga acar loh, Tan. juga, Nduk. Kamu kan suka acar katanya. Mbak Indah mau Nggak mau. kan ya? Mau nanti ada. Oke, pemberiannya itu. Ibu nek kurang ini loh. Waduh Nduk, aku sih. Udah kenyang. Alhamdulillah, makasih ya Dok ya. Bu Yuni iki mesti nek angger suwi ora turu kene iki Mas Dimas iki semalam sini kok no ya. Ibu enek apa nek gak rene ngono? Apa piye? Sayang Enak. koi. Adek uga bubuk kene kon bubuk kene ngono. Lu ben iso nggawe konten bareng Mbak Mae, Mbak. Di mana ya wis karo bestiku Dek. Awan. Pinjem Dok Tan. Iki lho bersih lho, iki lho. Nah, porsine sak menit kae pemirsa iki sing siput. Siput guys, wah enek kerangnya bareng guys ternyata. Bayani enek cumi, enek kerang, enek udang. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Duduk sik bar mau. Mau makan? Mau ajar, Dok? Gak usah ben kok tak nggone mama cari ibu meneh. Kinara karo anu karo papai dijak guyon. Pongki pong. Pongki pong. Pong, Nek. Nek udang anake ndak tau bener. Nduk ibu yang minum nggih ning gelas ya. Gelas ya. Aja nduk jokowi nduk aku plempoken. Aku sekali dikek ngombe bek sak gelas joko nduk. Aku yo mele-mele Mbak Indah. Siap gak ngombe sik. Gelas cilike wajare wong kan lho. Aku langsung sakkan kon ngentekno ya aduh. Ibu blimbungan kok. Alhamdulillah. Makan guys. Ya. Ya, Dok. Duduk sik bar mau. Ya. Satu-satu aku sayang ayah, dua-dua sayang ayah, tiga-tiga juga sayang ayah. Baik lho, ye. Ben sakarepe ben. Satu-satu aku sayang ayah, dua-dua iya Dok iya. Nggih, sampun pemirsa, besok dilanjutkan. Makasih Mbak Ida ya. Makasih Mbak dibeliin nasi goreng. Makasih Mbak Indah. Iya. Selamat pagi pemirsa, kita lanjutkan semalam kan Mbak Indah tumbas goreng, terus gawe konten maem nasi goreng. Terus aku ngomong, tak lanjutno sesuk Mbak untuk durasi 12 menit lumayan, tak lanjutno kok esuk ngomong. Wes ijek eling kuwi jenenge iwake Mas Dimas apa wae? Mbah Waras apa neh? Mbah Ta? Mbah Kamira. Wes nanti balekno. Sok neh. Helmnya Mas Dimas kok ning kono, Nduk? Kok ning atas? Apa? Helm. Yo kualik no. Nah. Kuwi tata sing bagus no. Kok peteng ya? Ibu internet tuh. Ada apa cerita? Ora. Kita balik sopo. Kok bawah ae kuwi. Kok bawah gak apa-apa. Sing penting ditata renik-renik ngono nek nganggo kan gunah kok. Nah, dilanjut pemirsa, dilanjut olahraga. Cekelan ah, Nduk. Nek libung tuh. Abune iso ngik-ngik ya. Ngik-ngik secukupnya ya, anune gak usah banter-banter. Cuma yang menyalakan kipas angin siapa, Dok? Internet. Tembak semut.
semoga hari ini selalu diberikan kesehatan, selalu diberikan apa ya, kemudahan dalam segala hal ya Nduk ya. Mbok iki kok dilanjut apa kontene? Kira-kira dilanjut apa ya? Iya, iki dilanjut apa ya? Kok neng omah masak mbok jere Intan pengen sayur asem lah. Hah? Iya. Sayur asem. Semangat kalau tak. Mbak Indah tapi kok melok lalane ya? Yo gak toh. Oke nih mantuk dhewe nggo motor kan Intan nggo motor kae. Nek Mbak Indah kangen aku lupa lalane. Wah. Gak apa-apa kok lalane. Lah nek Intan nek kangen Dik Dik Kinara, yo rene. Lanjut deh pemirsa. Ceritane kan mak pah niku nggih mak niku masak ndok. Mesti ku Mbak Jessica karo Mbak Lupi iki mak pah ndok lagi. Ndoknya dikecap, tapi wis mateng wis dienggo sarapan Mbak Indah. Iki tak gawene sambel bawang. Senengane ku sambel bawang, Mak. Telore nggih ngoten niku, mata sapi ngoten niku. Monggo pemirsa. Tape. Niki tape Dik napa nggih? Mboten ngertos kula ngantek walah. Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Kula wong nganggo Bu Kartini kok pun mboten nenten, Mak. Ndak berarti cepet wau. Wes ditinggal aku. Nunggu niki Nara wau lho mandi. Kula nginguk dadak wis ora enek Bu Kartini. Sambel ke bawang terus napa tempene dipenyet pemirsa. Baru terus sambel anu ding sambel biasa. Mboten sambel bawang. Nek sambel bawang kan lombok bread terus dikasih bawang putih, disoki minyak panas. Ini enek lombok, enek bawang putih, enek brambang. Terus tak kei apa tak goreng. Tempene terus dipenyet, teman-teman. Wah, asem-asem tempe comak nggih. Nek kula mak kadang kula jeguri ngoten niku mak ceker ngoten. Kula sukani napa niku? Kula sukani nggih. Oh, punten anu kocekan brambang, Mak. Nggih. Lho niki kluwek, Mak. Mesti sanen ta. Oh, nggih. Saged nggih. Anu, Mak, damel-damel jangan kluwek. Pun enten niku irisan brambang. Wes ngene wis dadi pemirsa. Ndoke ceplok enek kerupuk. Telat bakul blonjone. Biasane Intan ngoten niku angger jam 7 mpun nang gaging ngok Bu Kartini. Niki wau mpun sibuk ndekne, sibuk nggudaki Kinara. Kinara digudaki pemirsa lah. Lah ya. Wes ngeten mawon nggih pemirsa seperti kemarin sing wis pernah di apa kuwi? Wes lah ceblok. Pun tak goreng delok. Kita masakkan. Duh. Oh, iki tempene tak goleki pemirsa. Kita sambil ke sriwi kutil pemirsa. Kita lawain ndok ceplok. Itu pending. Loh.
ngadinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang diparingi kesembuhan, untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan omongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Terima kasih yang sudah mengabari, baik itu di Facebook Pro atau di kolom komentar di YouTube. Jangan lupa Bu Yuni untuk nengok susunya Mama Dewi. Nggih, insya Allah saya ke sana. Cuma saya tidak penak kalau baru pulang dari rumah sakit saya langsung geruduk. Itu saya sih nggak kepenak. Takutnya nanti saya mengganggu Mbak Abel istirahat, nggih. Terima kasih. Insya Allah saya tetap silaturahim untuk apa ya nilai putri cantiknya Mbak Abel. Pokoknya terima kasih wis dielingno, terima kasih wis diingatkan. Ojo lali lho Bu Yuni. Pokoknya nilai neng nggone Facebook, neng dindi selalu diingatkan untuk ndang gage segera. Nggih, semua ada waktunya. Cuma mohon maaf ya pemirsa yang budiman dan bijaksana, kalau Mbak Abel hari ini pulang terus saya langsung jenengan suruh ke sana hari ini, saya belum bisa. Karena apa? Saya menjaga perasaan Mbak Abel yang mungkin saat ini pengen istirahat dulu di rumah. Kok nek lagi istirahat pas saat-saat pasca baru melahirkan saya geruduk rono kan mau nggak mau kan nanti kok Mbak Abel kan yo koyo rondo piye yo nek tamu mesti kan yo melok jagongi, melok ngene, ben istirahat dulu nggih. Quality time dengan keluarga. Nanti aku baru beberapa hari aku tak kesana. Gosong pemirsa, kok enek salahku ya aku dimaafkan gitu pemirsa, nek ora iso langsung geruduk hari ini. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.